Tumuli kalajengaken pasarta utawi paraga Sekar ingkang candhakipun niki Nimas Ayu nggih Risa Ananta saking Pawiatan Dasar Sorayudan Kecamatan Tegarjo dene dipun ampingi panjenenganipun Bapak Heru Priyanto SPDI ugi Mas Muhammad Sofyan Afakih saking Pawiatan Dasar Pandian Setunggal Kecamatan Ngablak. Sumangga ingkang dipun ampingi panjenenganipun Bapak Bambang Wijayanto. Alon-alon wae nih Mas, le tindak nggih. Injih menika putra-putri panjenengan sedaya ingkang samangke badhe nyekar Mojopatan. Sumangga nih Mas Ayu saha nih Mas Bagus. Nepangaken nami kula Risya Ananta saking SD Negeri Sorayudan Kecamatan Tegarlejo. Dening kula Muhammad Sofyan Al-Fakih saking SD Negeri Pandian 1 Kecamatan Ngablak. Injih Tegarjo kaliyan Pandian. Fakih, aku tak nembang, tapi rungokke lho. Iya tak rungokke. Yo. Para putra gayuh kawruh laluri budaya Jawi ngreksa basa sastra tembang Mojopatan lestari ngrembaka ing Nuswantara sumebar bumi pertiwi. Lah kok mung siji? Sijine tembangke ta ya? Iya. Darmaning laku utama Kia Lestari kridaning basa Jawi susastra pitutur luhur pakarti mring budaya FTBI sarananing dharma laku kang tumrap ing tata cara budaya Jawi KS
Aku tak takon. Sing kok tembangke mau larase apa ya? Sing kinanti mau larase slendro pathet manyura, dening sing siji mau larase pelok pathet enem. Tak takon meneh ya. Larase tembang kuwi ana warna pira wae to? Ya ana werna loro to, yaiku slendro lan pelok. Sing slendro ana slendro manyura lan slendro songo. Dening pelok ana pelok pathet enem lan pathet barang. Oh, mangkono to. Lagi ngerti iki aku. Kih, kowe kok ket mau takon wae to. Saiki tenan kowe sing nembang, aku tak gatekke piye? Ya, rungokno ya. Aku tak Yo. nembang. Sekar mocopat kinanti sandung mesem laras slendro pathet manyura. Para putra gayo kawruh nglaluri budaya Jawi ngreksa basa sastra tembang maca tansah lestari ngrembaka ing nuswantara sumebar bumi pertiwi. Ki, pas nembang kenak pas kan ana werna loro to. Jajal iji meneh tak rungokke. Ya rungokke lho. Yo. Darmaning laku utama Kya lestari kridaning basa Jawi susastra pitutur luhur pakartining budaya FTBI sarananing dharma laku kang tumraping tata cara budaya Jawi kaesti. Edian suaramu apik tenan ki. Suaramu ya apik. Ya wes saiki ganti kancane sing nembang. Yo. Ya. Tepuk tanganipun ibu-ibu, adik-adik inggih menika paraga Sekar ingkang urut kalih